Nampilke anakku wedok sik, Nduk. Oh iya, support musiknya siap ya, ah. Sapa? Genduk Lintang Kairo. Iki yo saka Kediri sing lagi naik daun. Oh, support musik ya, ah. Monggo, Nduk Lintang, tak aturi jumeneng. Oh, ngono ah. Saurunge Mas TB. Ya. Yo, berpacu dalam musiknya Indonesia. Oke, nah. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Nduk Cahayu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bapak. Kabare saka Pak Lurah sampean kena flu ya apa? Nggih, batuk pilek Batuk tadi. pilek. Nggih, kemarin juga demam, tapi alhamdulillah kula saged sowan mriki dengan lumayan sehat, tapi nggih rada bindeng-bindeng, Pak. Mboten napa-napa. Bindeng sithik ora apa-apa, ning sing penting metu suarane. Nggih. Sowan ana lapangan Sumringah, alun-alun Sumringah. Nggih, jan luar biasa sekali penontonnya. Banyak seperti lautan manusia nggih, Pak. Betul. Nggih. Luar biasa dalam rangka bersih desa ki, Nduk Cahayu. Nggih, bersih desa Ah. Prajegan. Prajegan. Desa Prajegan, Heeh. Kecamatan, Kecamatan Sukorejo. Kabupaten Ponorogo. Alhamdulillah. Ah. Didoakan semoga warga Prajegan Sukorejo semuanya diparingi sehat walafiat, dilancarkan rezekinya nggih, Bapak Ibu nggih. Amin. Pokoknya doa terbaik nggih, Pak. Nggih. Dan diucapkan sugeng dalu kagem sedaya para tamu undangan. Ngapunten nggih, Pak. Nggih, ora apa-apa. Sing penting metu, Nduk. Ora apa-apa. Ngapunten nggih, Pak Lurah nggih. Wow, alhamdulillah sampun diparingi tempat transit buat istirahat, Pak. Oh, ngoten. Teng pundi? Dateng dalemipun Bapak Lurah. Oh, ngoten. Nggih, nggih, siap. Ya, wes saiki wis beranjak dewasa ya, Nduk, sampean. Alhamdulillah. Wis gedhe tenan saiki. Nalika sampean ketemu karo Pak Kangko pisanan kan ora semene iki, Cik, cilik ngono ya. Nggih, segini. Kira sing jenengan napa sak sogo untu? Heeh, sak sogo untu. Kayak awakmu kelas pira to, Nduk, ketemu karo bapak kae? Kelas 3. 3 Nika SD. awet nyinden, nika awal nyinden nggih nderekaken panjenengan. Kelas 3 SD. SD. Saiki kelas pira saiki? Sakniki kula kelas 2 SMA. Weh, kelas 2 SMA. Nggih. Wah, iki. Ngapunten wau dereng salim, Bapak. Ah, ngene. Ah, ngger. Mbok lek mangan ki rada akeh ngono. Lah nggih to. Jajal madhep rono. Pripun? Lho, sawang koringan kaya triplek iki lho iki. Lek mangan sing rada akeh ben rada berisi ngono. Nggih, resepe napa nggih, Pak nggih? Ndablek mangane akeh. Oh, ngoten. Kudu ndablek dhisik Heeh, berarti, iya Pak. kudu ndablek sik. Heeh, iya. Luar biasa. Ah, saiki wis bersinar ya. Luar biasa tekan ngendi-ngendi ya. Amin, pangestunipun panjenengan, Bapak. Wis duwe pacar urung? Belum. Oh, belum. Syukur. Aku krungu-krungu enek isu-isu kok duwe pacar dalang kaya Ojo iki tenan apa ora? Ya iya. Lah ya ora apa-apa wong dalang ki jodone ya sinden kok. Biasanya ngoten nggih, Pak nggih. Iya no, Pak Kangko ya bojone ya sinden Bu Dewi. Nggih, Bu Dewi. Tunggu leh tutup. Hari ini jenengan sekeluarga besar nderek nggih, Pak. Nggih, tumut iki. Alhamdulillah. Iki anak wedok Mbak Tata, Tata. Ragile. Nah, do melu kabeh. Ngatur kok bawa pelok, Nduk, saurunge lelagon saka BPD Desa Prajegan. Nah, nyuwun lelagon Kusuma Wijaya, Rara Jonggrang, Trisna Waranggana. Kagem Pemdes saha Bapak RT RW masyarakat Prajegan tansah guyub rukun bangun desa. Saking BPD. Bapak Nono raketang sedela, ben ketok suara musike. Bawa, Bapak. Nggih. Bawa napa niki nggih? Nderek pokoke pelok engko ditibakne Kusuma Wijaya. Wijaya. Ah. Monggo. Bawa ngidam sari nggih. Boleh, boleh. Nanon-nanong. Wah. Duh wong bagus. Nah, cocok nek sing nyembang sampean tembang perkara kasmaran. Ya, heeh. Bebojane ati. Rada ngempet sithik ya, Nduk. Nggih. Ora apa-apa. Kita kok suaramu rada metu bindeng-bindenge sithik, ora apa-apa. Nggih, ngapunten nggih, Pak, nggih. Oh, ora apa-apa. Wis to utuh panggahan bayaranmu, ora mungkin dipotong ya. Heeh, aku mambengi ke bar goro-goro medun ya ora dipotong karo sing nanggap. Aku mau bengi awakku puwanas ngono, Nduk. Sami nggih, Pak. Wayangan wonten Purwodadi awak puwanas Nggih, ngregesi. lah niku tasik wonten Ah, iki bekasnya. berarti infus. Oh, opname nggih, Bapak. Nggih, opname 2 jam. Alhamdulillah wis rada penak awake. Eh, ayo terus. Kaya ngene wong nandang asmara. Nah. Apa tak awakku dhewe? Iki ana bebungah saka BPD Desa Prajekan. Iki nyuwun lelagon telu, iki menehi bebungah wujud duit 250.000. Oh nggih. Saking sinten, Bapak? Saking BPD. Nah, BPD. Desa Prajekan iki uga ana. Nah, tak wonten iki pisan. Oh, karek minangkani. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya minta gending Kangen Ati kami tujukan kepada panitia dan segenap perangkat desa. Lebih khusus kepada Mbah Lurah Timbul. Semoga Prajekan tetap jaya di udara. Wassalam. Saking penggemar wayang kulit Wahyu Dianto Dukut. Dukuh. Ya, njaluk gending Kangen ning Ati. Heeh. Ki mau saka BPD njaluk lagu Kusuma Wijaya Roro Jonggrang Krisna Waranggono 250.000. Ya. Gandeng iki njaluk lagu Kangen ning Ati ora nganggo duit, ora usah dipinangkani iki engko. Heeh. Apa-apa nek ora nek duwite ora jalan saiki ya. Oh, ngono. Dari perangkat Desa Prajekan, nyuwun sesideman Grajagan Banyuwangi Pepeling Gubuk Asmara. Wah, iya, ah. Ya ana duwite ya iki. Ah, ana. Ya, iki yak mene kae iki. Ah. Lo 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 lo. Pinten niku, Pak? 500.000. Wah, 500.000. Heeh. Ki sing njaluk lagu ora nek duwite iki kono ora usah di. Ya. Dek materialistis ora, wong guyon kok, Nduk. Iki matur nuwun lho, iki sik ditambahi meneh 100, masyaallah. Tuh. Dan cek sak amplop tak anu sisan, tak wacane sisan, Nduk. Ya. Nggih. Saking Sono Keling Kepala Desa Tunggur. Nggih, saking Mbah Sono Keling Kepala Desa Tunggur nyuwun gending Caping Gunung kagem sedaya Demang sekecamatan Sukorejo ugi warga Prajekan. Nggih, Pak Lurah. Saka Desa Tunggur. Heeh, iki ya menehi dhuwit 250. Nah, weh. Pun ganep setunggal yuta. Pun mboten sah repot-repot, Pak Lurah, perkara lagu wau dilalekne mawon, niki pun genep sak yuta dadi. Alhamdulillah. Nggih, pun. Terus, Dok. Ya. Ya. Duh dewa Jawata kang welasana mring wak mami. Besok kapan? Besok kapan ketekan cicir lan. Rada ngempet-ngempet sithik ya, Nduk, wong jenenge gorokan ki rada sulaya ki nyuwara ya rada. Sesuk gek bablas nyeng ndi sampean? Tanggapan nyeng ndi sesuk? Benjing datang daerah Kediri mawon, Bapak. Bapak yo ning Kediri ki sesuk. Oh, nggih. Wonten ning Dungus Kunjang Kediri sesuk. Oh, nggih. Nggih. Benjing nggih kalih jenengan to nggih tanggal Piro? 5. Oh iya. Tanggal 5 kalih tanggal 6 nggih. Wah, aku lali, Nduk, anggere. Saking kathahe berarti. Mboten, pancen yo lalen wis tuwek. Lalen. Ya terus. Umpamakno nahkoda Nanon tanpa prau sasadara ning papatri. Jenengan dugi mriki to, Pak? Wah, adoh lho daleme. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Penggemar berat kan, Nduk Tang. Pundi, Bapak? Menika sing asta blangkon. Oh nggih, saking pundi, Bapak? Pak Gion. Madiun. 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 Oh, nggih. Pak Santo ki ta. Pak Santo. Asmara Santo. Mbah nuwun. Nyidam sari as. Nyidam sari as moro. Pak Lurah panitia ya ngersakne campur sari ya dipinangkani ya. Nggih. Ah. Ana sing nyuwun campur sari ya disembadani, ana sing klasik ya disembadani, heeh. Nek tanggal